Aku arep mulai. Sesuk tulung klambine anakku batik gosokne. Iya, juragan. Kira mulai anak-anak turu tangane bedhok yo. Biasa, ngono kuwi. Kuwi nak ngenyek ya to. Wong ora ngerti parane nak ngenyek sik ngono. Tapi emang iya lho, Ri. Lelemu. Yo wes kok tak sorone. Loh. Aku teko 6:30, klambi anakku wis ready. Potong gaji ya. Astagfirullahaladzim. Potong utang. Masya Allah. Berarti sak serokan. Serokan 2000 ya toh. Sak serokan 2000 5 serokan ya wis 10 kali ngepengnya dhewe ya. Astagfirullahaladzim. Calon dhewe ae nano. Loh, mempersingkat waktu ki ngono kuwi. Piye digosokne apa? Jaluk tulung, Ri, aku jaluk Kabeh tulung. iki saiki apa bayar Mbak we ngisi sak mengkrongan dhewe ki wis bayar Mbak 5.000. Meneh sak gosokane nggo tenaga. Ya mesti dibayar.